Juga berarti kan tidak jauh beda dengan putrane ya. Oh iya. Bukan toko tinggal mancing. Berarti kan memaklumi ngoten. Maklumi. Tak seneni perkara merga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama saya ANR di channel ANR Mujur TV. Kali ini kita sambang silaturahim ke rumahnya Pak Haji Lilik, pemilik toko kain joglo yang ada di Cepu Pinggiran. Bagi warga Cepu saya pikir tidak asing lagi sosok beliau karena hampir tidak ada toko kain yang besar melebihi daripada toko kain joglo. Nah, beliau juga punya banyak pengalaman bisnis maupun yang lainnya, cuman kita fokus kepada bisnis beliau, bagaimana perjalanan bisnis beliau sehingga berkembang seperti itu, dan mungkin dari sini kita bisa mengambil sisi positif, mungkin bisa menginspirasi panjenengan semua untuk tetap semangat menjalani hidup karena semua orang punya cerita yang berbeda. Rezeki bukan milik satu orang, tapi rezeki itu Allah menitipkan kepada banyak orang. Artinya setiap kita punya peluang yang sama untuk bisa menuju tangga kesuksesan. Cuman bagaimana prosesnya tentu setiap orang berbeda. Oke, tanpa panjang lebar, di samping saya sebelah kiri ada Pak Haji Lilik, juga termasuk Pak saya, Pak ketemu gede tadi ya. Ini kita ngobrol santai-santai Pak Haji ya. Sementara Pak Haji mboten lek ya. Ini sebelum santai, nah mungkin jenengan sakit cerita dari awal kok pireng-pireng riyen sebelum ke buka toko di pinggiran pernah buka toko di pasar Tobo. Nah, bagaimana lika-liku seperti itu, monggo dengan awal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita awali setiap yang kita lakukan, kita harus punya memori kegagalan, memori keberhasilan, dan memori tentang keberadaan hati kita belum melangkah terjauh. Jadi tahun 99 awal saya nikah bulan Januari. Usia pinten Pak sini? 99. Usia pinten jenengan nikah nih? 89. Tak nongol. Kurang fokus pemirsa ya. 89. Gak terima. Maksud dijek nomor. Iya, 89. Tahun 90 bulan November punya anak pertama. Karena kebijakan orang tua yang luar biasa dalam mendidik bisnis, saya tidak ditaruh seperti saudara-saudara yang lain yang sudah terdidik. Karena saudara yang nomor pertama, kedua, ketiga, keempat itu setelah dari pesantren itu dididik di pasar. Setelah dididik di pasar kurang lebih 2 tahun, bapak itu menikahkan dengan pilihan orang tua, meskipun tanpa ada pemaksaan. Dilanjut dagangan setahun setelah ikut bapak, mantu maupun anak tadi, berarti anaknya sudah terdidik 3 tahun. Bapak baru ngasih modal, senengane moto. Maknane ngawula riyen, kudu ngawula riyen. Ngawula ilmune. Ngawula ilmu. Ya, setelah menikah itu modalnya bapak, tapi uang tetap dikembalikan ke bapak. Dianggap putrane iki mau urung dikei hak dagang. Pengalaman dulu. Bareng duit wis ngelumpuk, diatur bapak kaget. Wis ki nggo pulaan. Tapi selama kowe urung duwe anak utawa duwe anak siji, maem apa-apa cek tanggungane bapak. Duit iki mau kudu dikelompokno dadi modal besar.
kecuali saya tidak pernah berbuat itu. Makanya aku dikek ning gone Tobo. Ning Tobo dodolan sepatu menginduk pada Mbak Yu yang pertama. Dibimbing Mbak Yu yang pertama. Mbak Yu yang kedua yang ngingeti aku prihatin. Wong bocah gawene keluyuran, gawene ngentekno motor. Kula ning sewu, saya di Jogja itu habis motor 7 motor dihabiskan. 7 motor. Anak jaduk udah ada. Jadi nek kalah trek-trekan mesti dipek. Musuhnya Solo, Semarang, Jogja. Mantan pembalap. Mboten pembalap, mantan kalah terus. Lho niku untung, santri umpama kula menang, terus sing tak pangan itu barang haram dadi geteh, dadi daging terus piye. Untung kok kula sing kalah. Yo, terakhir kalah. Untung niku tak golek hikmah lah mun. Nggih. Ora golek kalahane wis karuan kalah. Terus aku dikek ning pasar Tokyo. Saya itu jahit sepatu sandal itu sekitar 5 tahun. Tidak sedikit Pak untuk nambeli karena saya tidak ikut Mbak Yu saya. Mbak Yuku wis duwe mobil kabeh. Wis duwe omah kabeh. Jadi artinya jenengan kiri waktu itu. Wah yo untuk nopo zakat skillful. Tapi aku nek kono duwe guru Kyai Maimun Petak. Di saat aku jahit itu dikon lego, sing lego. Gak usah iri, itu penyakit. Ternyata ini kunci daripada keberhasilan seseorang. Orang duwe iri, nek wis iri mesti dadi hasud. Nek hasud ngrasani wong. Nek wis ngrasani wong dadi fitnah, itu terus-terusannya tidak akan selesai. Kita akan di dalamnya terus. Mata rantai itu kita akan di dalamnya. Terus Kyai Maimun Petak mesti ngancani. Diniati dinggo haji terok Imam Muwafiq. Imam Muwafiq itu pengen haji jahit sepatu sampai 3 tahun. Kusono pamit karo bojone. Nih iku ketoke cukup wis kanggo budal haji. Nggih, Bah. Tapi kula niki nyidam ibah mambu masakan teng enak ngene tulung tumbas nesik mungkin dengan agak budal. Itu ceritanya Kyai Maimun ada kurang lebihnya pancen kebodohan saya. Terus Kyai Muwafiq goleki, Imam Muwafiq goleki masakan mau sing enak. Ternyata sing duwe mbok rondo duwe yatim iki mau. Ya ape dituku tenan krana bojone nyidam. Lah mbok rondo ku nangis perkara ternyata sing dimasak itu batang bangkai demi menyelamatkan cah yatim itu mau. Jadi ini salah satu hal yang diperbolehkan dalam agama. Bangkai sebenarnya tidak boleh dimakan, tapi dalam kondisi darurat diperbolehkan. Kembali ke kaidah usul fikih ad-daruratu tubihul mahdurat. Nah, seperti ini yang dialami seorang randa. Rondo ini janda ini rasa bingung Pak Randa karena bagaimana keadaan fakir sehingga tidak ada yang dimakan sampai bangkai dimakan. Imam Muwafiq diharam no karo rondo ini kangge jenengan haram niku batang kula masak demi anak-anak kula pun 3 dinten. Akhire kondo sing wedok kondur ini masakan niku ternyata rondo di anak yatim telurung mangan sing dimasak itu bangke. Umpama dhuwitku sing tak nggo haji tak wehno rondo kuwi piye aku ora usah budal haji. Sing wedok niku terharu dengan kebijakan Imam Muwafiq mau. Sing wedok iya. Akhirnya dhuwit sing ape dienggo haji diaturno rondo kuwi mau. Jadi terselamatkan dari bangke juga. Allah nimbali malaikat ceritane Kyai Maimun kembali lagi. Allah nimbali malaikat sing haji enek pira? 600.000. Sing mabrur ana pira? Nek mboten klentu niku di bawah 5. Dari 600.000 itu di bawah orang 5. Kula angkane sing lali. Maknane jarene Kyai Maimun haji ku ya berat. Nek delok wong 600.000 iku wae
mung siji loro sing mabrur jaman biyen godhone ora kaya iki. Wes ngene krana barokah Imam Muwafiq maringi cahyatin ki mau malaikat sing ana ning Arafah iku mabrurna kabeh. Dan Imam Muwafiq termasuk salah satu Iya, yang sing sendak haji. ndadekno wong mabrur sak mono Imam Muwafiq. Wonge dhewe ora bidal. Nggih, berangkat dari itu kula niati jahit sepatu estu 96 kula dijak Gus Ali umroh Sakban. Berangkat karo Kiai Maimun, Kiai karo martuane Gus Kamil, Kiai Fatah. Niku bisnis jenengan dereng jelas ya. Dereng jek penjahit sepatu. Wong Imam Muwafiq iki jek. Mung kula sumendhe tok ning Imam Muwafiq. Wis entuk ganjaran sing kaya ngono kuwi. Kula ora ora durung niat piye wis pokoke karo Imam Muwafiq sesuai dhewe Kiai Maimun. Tahun 96 dijak umroh bulan Sakban. Lho, poso iki ditinggal Gus Ali mulai. Dititipno mukimin ning kono. Waniku tawaf karena visaku wis mati. Waniku tawaf nek dulu. Salat Isya, tawaf pisan ngenteni jamaah subuh. Mesti selama Ramadan mesti ben ora dicekel polisi. Angger bar subuh itu ning Mispalah itu ana obrolan kae. Waris ora keren. Lho tak deloki kuwi made in Indonesia lah, yo made in Indonesia. Sing adol kok wong Turki, wong Turki sepuh-sepuh. Terus mung ya salah dhewe pengen gak mung gumun. Pas menjelang haji kurang 8 hari, pas tanggal 1 Zulhijjah. Jamaah cepu teko ning gone Syekh Amir. Wah krana ana titipan kok bapak ana rena-rena nggawa rokok. Tak jemput nek suku pengen mimpin tawaf krana wong-wong urung enak sing paham haram. Lah wis kemaki lah. Nah, terus aku mimpin tawaf. Bar mimpin tawaf tak jak mangan ning rumah makan Indonesia. Ben roh Pak rumah makan Indonesia ning kono ki ndi wae. Wong aku wis 3 wulan meh 4 wulan. Barang mulih nang maktab kula kecekel polisi. Kan ikomah, ndi ikomahmu? Kan paspor. Aku gak gawa paspor, gak gawa ikomah, dicekel penjara. Nang Syekh Amir. Lha aku duwe kemanjen, Gus. Oh, wong iku walet tak. Wong aku haji kok, ora bisnis. Mesti dhek ngendo aku bisnis. Golek dam, golek apa ngono. Rumah, jadi niat apik harus situasi kondisi, terutama keselamatan. Aku di penjara krono untuk pembahkung itu duit $2.000 pakai duit. Ana badal haji ana ruh Indonesia. Aku apa mulai ning Indonesia nek bar haji. Aku colong, ora gelem polisi kono. Dikirim ning gone Jeddah. Ning Jeddah Tarhil Jeddah kuwi sak sugah satu ruangan iku wong 300. Wong Pakistan, Burma, India, Indonesia, terus Bangladesh. Ini kasus ringannya. Ngono kuwi pejabat dari KBRI. Sapa sing iso bayar 200.000? Tak kokno. Ya sing kecekel ora nggo dhuwit wis sakake ana 4 wulan. Aku bayar 200 dikeki blankone dikeki kedutaan untuk 5 hari. Saya pulang. Praktek koyo ngono kuwi ora perkara mesakno wong Indonesia. Ya pokoke wong Indonesia sing duwe dhuwit dijaluki. Ya penjara ya persis ning film-film ngono kuwi. Geng-gengan. Lah aku anggere nukokno rokok sing paling anu aku dijatah mangan ayam suci roti itu mesti karena tak kayak jatah rokok. Nih penjara bukan menyaksikan penyiksaan betul. Penyiksaan yang bagian liyane. Jadi nek duweni wong Jawa jerit aku takut bakul rokok. Iso bahasa Indonesia wong Bangladesh. Kuwi pemalsuan paspor. Nyetempel. Jadi paspore sapa dijaluk terus
disestempel. Utawa dhek malsu gawe paspor. Kecekel. Kuwi dijabuti kukune. Jabuti kuku. Iki penjarane ning gone anu akhirnya persis bet nyamuk. Jadi dalane ngene terus. Apose pirang-pirang. Jadi orang melarikan diri dari sini nggak bisa. Nggak mungkin wong kabeh cor. Ruangan penjara AC kabeh. Sing ngesakno nek kecekel ora nggawa salin, kaya ape ning Masjidil Haram takno. Akhire kanca-kanca ya sebagian uman sarongku, uman klambiku aku mulih sandalan orang. Sandal sisiran tak nggo, kaosan oblong karo komprang. Mulih ke penjara setelah sesuk iku Arafah aku mulai. Jadi nggak haji ya? Iya. Lah ning gone pesawat petuk wong Madura pirang-pirang. Ji, sampeyan niku jual sate 1 bulan. Di saudara saya Jakarta. Nanti sampean pulang udah dipanggil Ji sampean. Aku angen-angen tambah stres. Nambah stres. Ngono ki yo akeh sing dipaluk Ji perkara mulai nguri. Aku mulai ning bandara Cengkareng ora ana taksi nawani aku kaosan oblong wis kumel komrangan teh bisa sandale dhuwur sisa wis ra enek. Artinya itu dideportasi ya? Dideportasi dibuatkan visa kalau mak kerajaan. Dan tadi yang berperan siapa? Orang KBRI yang minta uang. Minta uang 200 real. Kurang setino Arafah aku mulai ning Cengkareng. Ya dijemput ya Imam pun bluro. Imam pun nangis ya rohku ya lagi kuwi. Jemput ora wani metu ke kamar. Perkara nih angger wong-wong nyeluk aku kaji roset. Maksudnya urung sida. Roset urung sida. Setelah niku kula niku kulaan kain karo ibu Mas Maimun karo Dinta ning Tegal Bibo. Mboten lek sebelum niku ten Tobo niku jenengan sadiyane napa? Ya iya, sepatu atas bimbingane Bude Ida. Isine nggih tukune sepatu sarasan. Iya, karena tau mergawe tak tinggal mancing ya wae. Bukan, berarti kan enggak jauh beda dengan putrane nggih. Oh iya. Kalau Tobo tinggal mancing, berarti kan memaklumi ngoten. Maklumi. Tahu tak seneni perkara mergawe. Tahu.